Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah Wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah Wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah Amma ba'du Para bapak Para ibu Sedaya Ingkang kalau hormati Alhamdulillah kita tasih binah ringan kesehatan kesempatan pitulungi pun Allah sakit nindakake kewajiban kita mungkin mugi, -mugi setyo kesenan kita diterampi Kelebatan kita dipun ngapunten dinning Allah subhanahu wa ta'ala dan monggo kita nerusake ceritane niki dulur-dulure Nabi Yusuf niki ten Mesir perlu badhe nempur ingkang nomor 2 sarate sak keluarga niki 11 kudu budal kabeh eh, jelasipun kula waos sak bakdane, Nabi Yakub ngijini lek Binjamin adik Nabi Yusuf tunggal bapak tunggal ibu niki angsal Dibun jak nang Mesir Kola dawu sopo Bismillahirrahmanirrahim sopo asadi imam sadi Lama arodu nalikane ngarepake sopo ikhwah Ayata wajahu ing yen to madhep utawa budhal sapa ikhwah ila misra maring mesir qala dawulahum maring ikhwah sapa yaqub yaqub ya bunaya, hu anak cilik ingsun le ngoten la tadkhulu mlebu sira kabeh Mimbabin saking sangking lawang wakidin kang siji Waduk hulu lan manjing uh, lan mlebuwa siroka bemin min abwa bin sangking piro piro lawang mutafarikotin kang pisah-pisah otawa bedo-bedo kola dawu sopo kota datu kota da. Inna ya Kupa ing setune Yakub, Nabi Yakub iku khosia. Wedi sapa Nabi Yakub ala aulatihi Ing piro-piro pira putrane Nabi Yakub minal aini saking loro aen. Niki kok corong riki Nabi Yakub niku lek niki kapan nglumpuk dadi siji anake grudu-grudu kuatir niki okay. mripat padha kebimbang napa li annahum krana setune aulat iku kan ono sapa aulat iku min zawil Sangking saking piro pira-pira duweni nggandheng iki okay. wal jamali lan bagus niki okay. milahil hayati nah, kok joro ngriki niki kang manis atawa niki manis pira-pira tingkae kok joro ngriki nggih awake niku lho bagus-bagus praupane ya gandeng-gandeng fa amara moko perintah sapa nabi aku hum ing aulat ayat hulu yentom lebu sopo sapa aulat mutafarikina kali bisa-bisa kalu ngucap sopo aulat iki falamma dakhulu mongko nalikane manjing sopo aulat misro ing mesir min haitsu amaro saking sekirane perintah hum ing aulat sapa abuhum bapakne aulat nurut apa sing disarana no bapake sumajetama u moko kari-kari kumpul sapa aulat fadahawlu moko manjing sapa aulat ala yusufa ingat as-nabi si yusuf wa utawi nabi yusuf iku jalisun wong kang lungguh ala saririhi ing atase kursi kepresidenané lek cara biyen kadil singgasanané saniki <coughs> Nabi Yusuf fi eng ing dalem gedonge atau panggunge Nabi Yusuf Wakolu podom lebu nang kerajaan Wakolu lan ngucap sopo aulat ya ayuhal azizu Oh huh, eling-eling wong kang mulya. Ha. Ki. Ha. Eling-eling njaluk ha iki hua utahe bocah iku aktif lu bocah. Aladhi amar takang perintah sampean anak ing sun anak tia ing yen to bengsun so bingsun ka ing sampean biklanti flu niki lo. bocah ingkang njenengan kersake supaya kula beto ngriki faqala mongko dawuh Nabi Yusuf laqad aksam tun wah bagus yekti teman-teman bagus siro kabeh wa asabtum jare bener ya bagus betul iki Suma mongkok kari-kari anahu setune ing setune Nabi Yusuf iku amara perintah sapa Nabi Yusuf bilmawaqi diklan pira-pira rampatan niki maringoten Nabi Yusuf niki perintah nang pegaweane supaya nata jamuan makan rampatan tapi ndek grek ku niku kange ado-ado sak porsi ame kanggo wong loro niki fakhudzirat mongko den nos apa mawaid fa ajlasa mongko nos sapa nabi yusuf kula isna ini ing saben-saben wong loro min ummin saking ibu lama dadin ingatasi rampatan okay. waktu nih Ku Nabi Yusuf ngegeiku man saben saben-sa sing tunggal ibu kudulungguh dadi sak porsi sak mejo sak mejo gange aduh wis ngerti Lek dulure kabeh Iki mengko 11 Rolas awa Loro e, loro Iki tungseng loro Iki kabeh tunggal ibu karo bapak Akire fata Bekomongko tetep Sopo bin yaminu Bin yamin Wadikne Iki dewehan Wakidan eh, Kali ijen Laliani nah, podo muangan seneng-seneng Fabaka Moko nangis sopo bin yamin Fakola diparani kali Nabi Yusuf Fakola mongko dawulah maring bin yamin Sopo al mulku rojo Ini Nabi Yusuf wis makili dadi rojo Ini Li ayi Kronon diswi cita beki Wong dulure kabeh padha mangan enak-enak kok dadi awakmu nangis. La kon kok nangis? fakola maka ngucap sapa bin Yamin, laukanana lamunono. Sapa akhi dulur ingsun rupane Yusufu Yusuf iku khayan urip la jalastu. Yakti longgo sapa ingsun maahu sarta ni ngeten lho raja. Ko upami deluk dulur kula niki jik urip ngoten kula lalah saged longgo kali dulur kula. Kula dhewean kabeh niki padha ana rewange mangan. Okay. maahu sartone ni ahi faqala mongko dawuh lahu maring binjamin sapa almul raja rupane nabi Yusuf. Inna zalika nalikane mengkono fakola laukan akhin idza kunta tat kalone ana sira iku ijen Fa'ana ana mangka tawe ingsun iku akhaku luwe hakbeka kelawan wis ngene le jok nangis jok nangis lek pancene awakmu ijen kanok rewangi aku wis sing barengi mangan dikene okay. wa anjilul lan manggonake sapa pingsun kae indi Oh no sandi ngin sun fi dalem iki gedong atau tomat tingkang. Iki ngkut kabel layo dadi sak kamar-sak kamar. Rek ni loro luru kamar isi luru. Ngkuk awak muka ruaku. Buak aku lulan mangan sopeng sun ma'a kasar toni sirong. Ngkuk aku sing mangan barang awakmu Ki falaman sorofu mongko nalikani bubaran sopok ikhwap. wis mari mangan-mangan bubar gongkon istirahat ning kamare si loro-loro wabaki lan tetep sapa bin yaminu indal maliki ana sandingi raja bin yamin iki cek tengak-tenguk mawon ya cek eling eling dulure eling masine kola ngucap niki kola ngucap sopo, Nabi kala dawuh Nabi Yusuf lahum maring Binjamin latakhaf ojo wedi sira le Masan dulur-dulurmu kabeh wis nang kamar wis padha seneng-seneng awakmu ojo wedi waqasafalan buka sopo, yusufu, Nabi Yusuf albarko, aing tutup cara tutup sirah kuluk, kolok mbunapa mbok jamang An wajihi saking wajahe Nabi Yusuf kok cara wong Indonesia ngeten, gobluke dicopot ai brobong raja ya ora goblok nggih, sing napa mahkota. Wa lan ngucap sapa Nabi Yusuf lahu bin Yamin. Le, Bin Yamin. Ana la, gobluke dibuka kana mahkotane. Ana utawi ingsun iku aku ka dulur sira, aku ki dulurmu. Falatap is Mongko jo prihatin siro Oto jo susah Aila taho Tegesi ojo wedi siro Ngi. Ojo susah Ojo wedi menengwai Ojo kondo-kondo Aku iki dulurmu hmm. Fa'inda dhalika mongko nalikane Mengkono waka safa Barang Nabi Yusuf niki Buka sirai Ano buka niki Uh, eh, mahkotanin Ngerti adine oh iki masku lagi apa tengeri sirae bo wonten napa ning ngoten boten ngerti. Fata'ana ka mongko rangkul-rangkulan sapa wong loro. Akhire wong loro niku rangkul-rangkulan watabakaya. Lan nangis nang, nangis padha nangise sapa wong loro. Mara padha nangise. Sumakola mongko kari-kari dawuh sapa Nabi Yusuf lahu maring Bin Yamin. Sa'ahtalu bakal gawe krenah sapa ing pan kebiasahe lari niku lek sak dulur lek ngotenan. Wis menengo iki, aku ngko gawe cara, gawe krena ala ahtika ing ataseng ngalap siro min ikhwatika saking pira-pira dulur sira, ojok kondo. nggoku aku nggae cara kira-kira awakmu bisa kari ya apa nggo wis menengo Suma mongko kari-kari ana Yusufa ing setune Yusuf iku wa fa nuhi sapa Nabi Yusuf li ikhwatihi maring pira-pira dulure Nabi Yusuf al-kaila ing taker kabeh mun kendaraane diiseni panganan wa ja'ala landadake Sopo Nabi Yusuf Sikoya ya tahu ing wadah inumane Nabi Yusuf firah Akihi akhihi ing dalem kendaraane kidulure Nabi Yusuf rupane bin yamin bin yamin wong pancene jaman riyen e mas dereng dikharamno dadi wong raja ngene ngombe ya muke iki ya kalengan omas ngaten lho jengkire dideleh dikendara ane adi e kama akhbaro koyole ngabari sopo Allah Allah ta'ala fil qur'ane dalam qur'an al-adhim meka ngakum kola dawo sopo kakbul akhbari anas si koyata yang setuhuni wadah ngombe wadah banyune iku ato nopo si koya iku masrobatan prabut prabot ngombe min zahabin saking emas muroso atin kang den bil jawa hiri kelawan piro-piro permata waliawaki tilan piro-piro yakut wakilalan den capake anaha setunisiko yaku minan zamar min zamrodhi saking jemrut al ahdori kang ijo Falama kosotu mongkon nalikane nejo sapa kif uh, niki, uh, ikhwah ayar halu ento budalan sapa ikhwah ila biladihim maring pira negarane ikhwah sa'a niki sa'a asa asa niki mongko niki sa'a niki kok lali maknane Sapa al Malik raja. Zahab as umumna masyurna niku usaha kok cara ngriki ngomomna. Barang wis kate mulih wis mlaku rada adoh. Raja ngumumna zahab sikayati ing ilangi wadah banyu. Watama lan nyalah cipta nduga cara saiki duga Sopo mal, Malik, Al Malik, mulku hum ing ihwah bihak lan sikoya. Ki, okay. la no, Nabi Yusuf sing dadi raja niki ngumumno. Lek wadahe, utawa lek gelase cara sak niki ilang perkiraane ngenduwe pera, perane, perane duwe penyono. Lek glase iki katut Golongane wong-wong sing nempur teko Israil ya. Hurung kandha iku dulure dhewe. Faqala mangka uh, ngucap lahum maring ikhwah sapa alhajibu. Niki niki cara ngriki lek biyen juru penglarapan cara sakniki ni penjagane. Sing tukang ngoreksi, dipantaukir kok cara wong katene nang luar negeri. Aana tolam yuksin ora bagusi sapa almulku raja Ilaikum iku maring sia kabeh maliku ngoton raja Sampeyan iki gak ngerti ta he keni wis diperlakok noapik karo raja. Aana tolam yukrim ora muliakake kuming siro kabeh apa mulku kuming kabeh gak ngerti lek samahhe keni disambut kelawan bagus. Kollu ngucap sappok wala inggih ngggih kula ngerti kola ngucap sepok hajib Wakaalan iku kaya op apa tak khudu na ngalap sioka be kaya tahu ing wadah banyunemut maliku Laweis ngerti lala opo kadek Gelasim raja sampe njuk fakola inh. wakot fukidat lan wakot fakid wakot fukidat lan temen-temen dan sepeake opo sikoyah min hina saking nalikane manjing sirokabe ala ngetase maliku sampai tepak melebu nang kerajaan ini lho dijamu kok gelasnya kilang walam yakun lan lanoraono opo ayas riko Enggih ento nyolong ha ing siko ya sapa ahadun wong suwici. woi irukum sak liyane sira kabeh wong gak wong sing wani mlebu sak liyane sampeyan kabeh. Kok ilang berarti lak sampeyan ta sing nyolong. Qalu niki. Qalu ta Allahumma ma ardi wa ma kunna sariqun. ngucap sapa ikhwah Allah, demi Allah Majikna Ora teko sopo Engsun linufsida Supoyo Supaya gawe kerusakan sopo yang fil ardi dalam bumi Mesir Saestu Demi Allah kulo dugitan Mesir Niki mboten badai gawe kerusakan Wama kunala noraono sopo engsun sun Iku sariki napiro-piro nyolong kula mboten nyolong. Faqala monggo ngucap nggih. Lahum maring ikhwah sapa alhajibu? Carane iki penjagane. lek sampean katik ngomong jare gak nyolong, aku takon. Fama monggo utawi apa iku jazakumun wal sawang. Aha zakang ngalap sapa manhu ing ha ing sikoya mingkum saking sira kabeh ing kuntum lamun ana sira kabeh kokadhi pina pira-pira goro la sampean iki goro saiki ya apa balasane wong ketepakan wadahi banyu ana ndik kono Qalu jazaa'uhu mau wujita fi raqli ayyukima indal masruki minhu niki Qalu ngucap sapa ikhwah jazaa'uhu utawi walsiman iku mansabane wong wujita kang den temu fi raqli ing dalem kendharane man iku ayuki maeng yen to den nggonake sapa indal masruki ana sandinge wong kang den colong sapa minhum sanatan ing dalem setaun kamilatan kang 10 kan kasempurna fil asri ing dalem ketawan lek cara hukum ten bapak kulo. lek kadek ana wong sing nyolong Nah, ketepatan wong sing kanggonan barange iki kudu ditinggal Ini. nang wong sing barange dicolong atau cara ditahan setahun wa kana ana apa zalika ayukima iku jaizan Ini. wales atau wen wenang fi syariat ing ya dalem syariate nabi ya faqala mongko ngucap Sopo al khajibu penjaga atau juru penglarapan la budha ora kena ora lho iku maksudmu gak kena gak antufatasa enggen to dentiti titi diselidiki opo arihalu piro-piro sekedup lek ngono sekedup sekedup nggih okay. atawa kendaraan-kendaraan singgawa barang kudu dikoreksi. Faatu mangko nekani sapa niki? Faatu mangko nekani. So, faatu mangko teka? Sapa ikhwah pihak kelawan siqiyah Indayusufa nalika ana sandingé Nabi Yusuf wis waduh dibualekno meneh pancene raja wis isa ae Fa bada'a mongkomi witi sopo nabi Yusuf Sajani khajibin Pegawininiku Bi'au iyati imklan piro wadai ikhwa Kuwabeh din urut Mulai sing kuwede didisikno Koblawi a'i aki hisa Durungi wadai dulure nabi Yusuf Bin yamin sing cilik dikarekno fafatasa mongko niti-niti sopo nabi yusuf oto wo Ha ing wi'ah wi'a i'a kihi ngiku oto wi'a i'a ni ke kuwabeh dadak no au i'ah falam yajid mongkora nemu sopo hajib oto nabi yusuf biha kelawan si koya oto au i'ah sai'an swiji-wiji wadah diteliti Mulai sing buarep di udar maneh Ngantek sing nomor sepuluh ga onok. Falam ya bekomongkora tetep Ila angin opowi au bin yamina Wadai bin yamin asohiri kang cilik. Kariwe bin yamin sing durung dibongkar Fakola mangka ngucap sapa Yusufun nabiyyo. Yusuf. Hadza utawi iki kugu lamun bocah saghirun so kang cilik. Lek aku arek iki yo cek cilik, gak mungkin. Iki wa ma'adunu lan ora sopeng sapa bengsune gulam Yasri ku kalih nyolong sapa gulam. Wong arek niki cek cilik ya ora mungkin lek arek cek cilik ae nyolong. Wis Iki ora usah kadek diteliti. Walaya hudulan ora mungkin orang joko sopo gulam saya yang suwi cuwi Gak mungkin le arek cilik iki kate ning ora iso ora ngerti apa-apa. Kolat nah, Nabi Yusuf niki gawe cara. kolat ngucap sapa ikhwatuhu pira-pira dulure Nabi Yusuf atau dulure bin Yamin. sami. Wallahi demi Allah layut ROKURA dan tinggal opo roh luhu ya, sekedupe atau kendaraan bin yamin bila taftisin kelan ora kadek diteliti mboten adil nih lasing gede-gede dikoreksi sing cilik enggak is YOK YOK apa kudu dikoreksi pisan CARI dulure Kata yati tiba, saya gopena opo khotiruka, kerentek sampean-sampean cek puas, ati sampean cek lega alene nang padahal nabi Yusuf ya ngerti lek di sing diku no ana falama, falama fatasu mongko nalika niti-niti sapa ing binjamin wajadune sapa kowe firah li sika firah lihi ing dalem kendaraane utawa sekedhupe niki hmm. binjamin asika ing wadah banyu Buarang diteliti, datanglahi ke apa? Fa nakasa. Mungko nakasa niki, kok corosan niki, niku dingkluk. Dingkluk ake sopo binyamin raksahu yang siraye binyamin. Binyamin niku moron dingkluk, arek cilik wis gak muni-muni moron jekluk siraye-siraye ngoten, tapi wis dikandani. Wa harolan ngelahirake sopo bin Yamin al-khaya'a ing isin Faakbala moko madab Waisku wabeyi podonam prungi Sopo auladu yakubah piro-piro putrane nabi yakub Ala akhi mengatasi duluri aulad rupane bin Yama Bin Yamina, ini bin Yamin Wawabakulan meleh-melehake sopo hu huing bin Yamin bil kalami kelawan guneman waduh kuwabeh ngilok-ngilok no iwa kolulan ngucap sopo aula sopo ikhwah biro-biro aulat atau aulatu auladu yakub sami ya auladu ya aulat ya auladu oh an ala ya ya auladu oh anak irohil layazalu ora leren-leren kan ibuke jenenge Rohila. Hmm. Lana keduwee ingsun mingkum saking sira kabeh opo al bala u bala. Wal ana ulang kang elpo anjene anake Rohila iki. Kuwak leren-leren awak nah, iki kenek coba perkara. Iki anake ibumu. Melok ngilok, ngilokno. Sumaqolu, mongko kari-kari ngucap sapa aulad Li Yusuf maring Nabi Yusuf tapi gak ro lek iku sing dadi raja Nabi Yusuf. Iya srik lamun nyolong sapa Binyamin fasaroko mongko fakot saroko mongko temen-temen nyolong sopo ahon dulur lahu ketue binjamin mingko blu saking biyen ya pantes ae. Lek Binyamin cek cilik nyolong biyen kakang niki ya nyolongan. Waduh fa asaro. mongkong ngrasiyake ha ing in yasrik sapa Yusufu Yusuf fi nafsihi ing dalem awak dhewe Nabi Yusuf niki walam yukdi lan ora mertelake sapa Nabi Yusuf ha ing iyasrik lahum maring aulat Nabi Yusuf batin watakmu nggih kon ngaraniak kakang ning nyolong yo awakmu kan pancene niki nate Yeah. Niki critane ndek ngandhap. Napa ono wong njaluk dulure gak pati meratekno. Nabi Yusuf jek cilik iki dulure gak nyak ngratekno ono wong njaluk awake gak diduwek akhire dijukuk nendok. Mra dikekno wong njaluk. Lho ngoten diarani nyolongan padahal njukuk endok engko katene dikekno wong ngemis. wes dulure kabeh maido lima ini ku diterangake insya Allah benjing aniki uh, kola asati as wallahu a'lam bisawab wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh